Monggo, Mr. Wakit. Yo, rame, rame ke kesan. Yo. Warna abang kondo ise prawas pas aku ning Boyolali ngono ae. Mencolot kuager nututi aku ora kejelaki nesu to. Oh iya. Yo. Pas aku mencolot ning pager. Ning pager nggon ritihan kae. Sing viral kuwi to. Iya. Jagunge tak kumbul ae. Kuwi mancis ning jomblen kae. Ngututi aku ora kecandhaki muring. Pitik kegembosi to. Iya. Cepet ke Mas. Mpun to Mas turune gantos. Ongko, iya iya, ngenteni aku. Cadetan sa, serone adi. Kata tutup, soyo merati. Aku kowe gadi karwo, mergole. Jarum Supro coba 76
Wis saiki iki ngdelok kas kene undang-undangi. Apa? Yoga bahasane yoga ngono iki entuke menara lah. Oh, iya. Nggih. Sakeki nek ngene yoga karo musik karo musisi karo MC iki menara ki ra masalah. Sing penting ikhlas lahir batin ngono. Assalamualaikum. Nggih. Iya lagunya apa? Ke dangdut kecewa. Non sewu mriko kecewa? Ah, wedokan iso ora? Mas Pakit. Oh ndak, non sewu. Kecewa belum bisa. Sotia. Oh, Sotia. Setia ya. Matur nuwun Mas ya, Mas Intek Jakarta nggih? Semarang. Nggih, matur nuwun. Ya Allah lancar. Nggih, Mas Agus. Kena gue tuku gas, dari gasnya pas entek ya. Oh iya. Nanti minta lagunya Setia. Sotia, ya. Sama matur nuwun, mugi lancar rezekine ya Allah. Aku mudeng kok anggere wong rogo duit aku nyedak. Oh iya. aku yang mudeng anggere nek wong rogo kandungan aku nyedak lek ora sidung kei. Ulang apa? Kowe. Lah yo. Oh nggih, nyen sewu nggih. Ya Allah, cah cilik iki ya paringi sehat iki putrane. Jenengan. Ya Allah, paringi seger waras, ya Amin. Allah. So nek gedhe dadi pegawe. Ya Allah. Lah kon aku neng omah iki sampeyan ya dukun bayi kok. Nggih. Engko nek ra mandi iki akhire dadi kaya aku iki lho. Apa? Iki botak gara-gara mbok diamoni terus kok. Lah kok iki bayi gerang kok. Nggih. Matur nuwun nanti sang dari Semarang ya. Iya. Cadetan sa jroning ati. Paringi